Sulung yate iki sedurunge rika megawe ana ring papan kene dikenalaken Sulung iki gandrunge anak-anake bapa kita tercinta ya wadyan ambi ibuke awake dewek yaiku Bapak Jainuri Ibu Kimah muga-muga biyen anggone rika lan isun mulai berangkat nguri-nguri budaya sing ana paran-paran yate muga-muga jangere besok tambah laris paringi kabeh selamat yate awas saiki mulai limpar sampur kamu mulai abri iya kau tinjak iwana yawadanos yap alon-alon biar terima jawabnya awas toes enak ya te iki salam budaya kanggo rika kabeh ya te gandrunge kang mentek-mentek dina iki wis dinggo ngibur warga masyarakat Kedung Gebyang te muga-muga rika lan isuning papan kene padha seneng atine kang besok duwe gawe aja lali turehane rejeki ngundang Janger Setya Dharma wadyan abra mulai seri kang nomor pertama jejer jauhkan mulai abr iya kau mau jejer dawa kang pertama ngajaraken rika lan isun kudu eling lan waspada te krana menungso iki kabeh dadi kodrate Gusti Allah nglakoni kang bener adoh teka barang kang elek ya te apra rika mulai kang nomor kedua kepala ngisor nyang pun yak ngisor yak iya kau alon-alon jare awas maning ya Sulung te ngemposo Sulung ning kene ana tamu bapak kita lan uga ana pepunden kula kabeh kang wis padha teka te muga-muga padha seneng-seneng atine wadyan seri kang nomor 3 April liwat pinggir nyirik-nyirik kok jaren ditempake mulai abr iya kau jandrunge sembok iya
rika jalan ke pinggir iku ngajaraken wong urip iku aja nengah kudu duweni konsekuensi pendirian kang kuwat-yati saiki rika nawi ana salah luput jaluka pangapura sapa obong-obong iki weleke munggah ning genjot ya wis wadyan abrar rika gandrung ke depan ke belakang ke samping ke kiwa nengen mulai salam mulai berangkat kang alon-alon ya